Niki Pak, rumahnya Pak. Sama Mbah Pardi. Mbah Sarli. Mbah Parli. Mbah Sarli. Sarli. Parli. S Sarli. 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 Sama Betul. sama ngatekin Mbah Sarli. Sama nyedek Mbah. Oh ini. Jalan Rabatan. Ini batas. Melok nimburi ini terus. Batas belakang. Beri kau Mbah. Signalnya mungkin tidak jangkau. Sinyalnya mungkin nggak jangkau. Batas. Batas belakang tetangga. Rumah. Burine siapa Pak Pur? Pak Saiman. Pak Saiman. Batas kanan. Kanan Tegal. Tegalan. Tegalan. Mbah Ronia. Orang lain. Milik tanah orang lain. Batas sebelah kanan. Ronia. Buronia. Kusnan Ronia. Kusnan Ronia. Halo sedulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur alhamdulillah sedulur masih dapat bertatap muka ngonten kembali, tentunya bersama Bang Wiryondiso ya, YouTuber gunung, YouTuber kampung dari Kabupaten Trenggalek Selatan, Jawa Timur. Baik sedulur ya, dalam konten ini seperti biasa Pak D sedang belusuan berada di kampung pelosok Trenggalek ya, tepatnya di Kampung Blumbang, Desa Ngerdani, Kecamatan Dongko, Kabupaten Trenggalek. Nah, tadi di depan Pak D sempat berbincang-bincang ya bersama Bapak Banbin ya dari Kecamatan Dongko. Ceritane mau pugar rumah ya yang ada di Kampung Pelosok Trenggalek, tepatnya di Kampung Blumbang ya, Dusun Kerajaan, Desa Ngerdani, sedulur. Ceritanya ini survei lur ya. Nah, baik, bersama Pak D monggo mari kita ikuti video ini sampai selesai. Dan juga kami doakan semoga Anda tetap selalu sehat, banyak rezeki, dan juga dimudahkan segala urusannya ya. Pokoknya kabar terbaik sedulur ya, kagem panjenengan. Ini panenanmu kopi Mbah? Wah emang tuh banyak gunung, aku sudah bisa. Jadi kemarin larang tiga. Siapa ning jero mah? Ben umek. Wah, matu mekai kok bang rombeng orang bengi. Udah belanya, wis malu. Lah. Iya. Ya Allah. Sing enten yo ngandhap niku tak tekon. Bundet kuwi tilas apa, Mbah? Kurang dianu kan, Pak. Keri-keri nanaing. Tapi kayu mudane rejo akeh. Nek sing usuke? Usuk entek.
Oh, mbak ini nek tak bisa. Iya, rapar sekitar lawan ini. Apa pilih koro, nggak ada berani. Koro Koran itu. niku to, sejarah datar niku sae Mbah anget. Jangan nih, Pak, ini jenengan kon Ini kadang ngincang nang tuwek 1,5 Alah, niku kaya wis ana sing matal. Iki to. Niku. Tapi kaya ala Mbah niku. Oh iya. Nasib-nasiban. Kayak kaya ana sing tuwek. Kayak to Mbah Sarli sing tek Mbah. Mbah, rasane ngene, Mbah. Tipe tuwuh lho. Tuwuh. Sing mata tuh lho, Pak. Resane nanem. Dianu ning anu kuwi to, Mbah. Napa niku? Lah nggih. Direhne detere ning ada Polybet ada ndok lho penak. tre. Nggih. Ada ndok sampean duwe lemah apa purun anu wis tukul. Arek nyuwili glek. Mergane kan dekok ya Mbah. Dekok. Memening. Tuwuh to, Mbah. Saged Mbah sing ngali, Bang. Kayak to Mbah sing garing, Mbah. Ngarepmu. Lah, yuk lho sing kondang. Alah, kengko Mbah Pri pirang-pirang kedok oleh nandur. Iki ki ya karo pait ya. Wis embuh Mbah, wisan Mbah. Sampeyan ku tetep beki keduk. Itu kan Mbah kur lalapan karo Jakarta barang. Ah, iki to bakal lawuh rati rai. Bang Bay. Dong waung iki tombo watuk. Kepok. Panggang gua wae nang alat. Apa? Kayu bong. Wan apa kuwi? Wau, Pak. Tambo watuk adat jaman sian. Tir terancam, Mbah. Dibotok. Nggih, waung niku. Dincepne ta urip. Kesang langsung cawah lho, Pak. Lenggo-lenggo. Lan Mbah Sali. Fokus e. Heeh, tak nggih tombo. Nama apa tuwek? Ya sing nom Mbah. Wis. Ngene. Diterancam kok. Anu mau emosi rang rai. Heeh. Ora jaluk sing mengen sapa? Anakku. Nggih tombo watuk gedhong waung. Kali rampal sing anu. Iki lho, kuwi kaya ngene iki. Ora ne mana kita. Wong ratu rai malah kembang pur, Pak. Gak langsung kesakno. Kek sampean ora ngersakne? Enak yo tahu, ini nek ora mulai kan anak wedok. Gowo mrene digenemi gawakne. Malah sing dur-dur kuwi sing akeh. Iki rene
Wis ra tuwa Mbah nek wis pun anu pun buki. Nah, kan ando grepok. Ora nek Pak Dene. Oleh dong ngerah. Aja Bang. Aku jan ora sama ngapa. Arep pisan ora digawa kok lah sesisi kon ngolahne loro. Nah. Iki lah repot ora iso ngenyani aku. Kalau kira kok. Aku wedi andane. Dilek coklek kalah. Ora. Nyetuwe kok pecok to kuwi. Kok geramben Mang. Satusan patah Pak. Pak Sigar panggungnya diling-iling. Ora, ya ora ngene ning ngerahmu kan penak. Kuwi kan gedhi lho Mbah, ndak kuat kok telung nih. Nanti kambil 6 kan gitu lho. Wis wayah ngorok Mbah asine. Ya kasih tak gorok dak anu kan. Jangan kamu siram jemu dulu. Jangan oleh. Sopo mong ngerah. Kan jebuk ndek ngono. Nah, Mbah Ran dingin. Ya anu. Jalukan sisa ning jalan. Ya iki urung ditelepon meh. Kutuk golek jaringan wifi sik ning kene. Carane jaringan wifi ora kena. Halo. Yo iki yo. Oh iki yo. Halo, assalamualaikum. Sampun, siap. Niki Pak, rumahnya Pak. Sama Mbah Pardi. Mbah Sarli. Mbah Parli. Mbah Sarli. Sarli. Parli. S Sarli. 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 Sarli, Pak. Sama Betul. sama ngadeg ya Mbah Sarli. Sama nyedek Mbah. Oh ini. Wah iki, Pak. Jalan Rabatan. Ini batas. Melok nimburine terus. Batas belakang. Mriko Mbah. Signalnya mungkin ndak jangkau. Sinyalnya mungkin nggak jangkau. Batas Minggah tuh kalau ngriku. batas belakang tetangga. Rumah. Burine siapa Pak Pur? Pak Saiman. Pak Saiman. Batas kanan Kanan Tegal. Tegalan. Tegalan. Mbah Ronia. Orang lain. Milik tanah orang lain. Batas sebelah kanan. Ronia. Buronia. Kusnan Ronia. Bukusnan Ronia. Ya, Ngeter kakek. batas kirinya Kirinya Pak Mukijan. Pak Mukijan. Rumah. Mukijan. Ini untuk rumah ini, ya ini Pak. Ini tembok lama, bangunan lama. Ini dek. Tembok lama. Lantainya rabat lama Pak. Ini Pak lantainya.
Tapnya esbes. Perlu penggantian Pak, ini karena bangunan lama tahun 80-an Pak. Ini dari genteng terus diganti esbes itu karena sudah tidak apa itu, kalau genteng sudah nggak kuat nahan gitu Pak. Ada tapi Perlu lama. perbaikan, Pak. Model lama. Jumbleng. Iki Mbah, signale ngrekam Mbah Bri sampean mriki mawon Mbah Bri. Ini nih Pak Pur, sampean anu kok kaduan. Oh, ngeten. Heeh. HP-nya dimiringkan nggih biar bisa Turu. Nah. Ya Pak. Nggih, sampun, Pak Babi. Siap. Pak Babi juga minta nomor HP-nya jenengan sama namanya jenengan. Supriyadi. Pangkatnya Pak Babi? Serda. Serda Supriyadi. Siap. Supriyadi. Nggih, sampun Pak Babi, kembali ke pariasan jenengan. Siap. Terima kasih Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, dik mriki mawon. Cek. Wis gampang lho itu, tenang ae. Kalau nalon ya.